salah satu YouTuber wis anyar iki gitu. Anyar, Mas. YouTuber baru, kita support. Asli Ponorogo luar biasa. Artisan official. Oke, kuwi YouTube-e engko tak kasih link-nya nang deskripsi, aja lali kanca-kanca di-like karo di-subscribe videone beliau. Ketemu artis e sing nyekel diwangan iki, Bos. Ngada-ada iki. Iki beliau iki saka Ponorogo, Mas. Saka Ponorogo. Kecamatane mana, Mas? Kecamatane Ngebel. Ngebel. Asline Ngebel Ponorogo, Mas. Ngebel Ponorogo. Lah iki tekan Jogja numpak apa saka Ponorogo, Mas? Aku mau bareng karo Sugeng Rahayu polos. Oh, 710 mbien. 7 Papa Tiji. Papa Tiji. Iya, Papa Tiji 7341 nomor Jos polos Jos. Dari Madiun berarti. Dari Madiun. Sopo supir, Mas? Aku lali, Mas. Oh, lali. Aku mau langsung si selamat di supir. Iya, bener, Mas. Jos. Iki mau kemana, Mas? Kok iso tekan Jogja iki rencana arme iki, Mas? Ini mau trip bareng single bass terbaru. Iya. Dari PO Efisiensi. Nah, nanti perjalanan dari Giwangan menuju ke Purwokerto. Bulu Pitu. Purwokerto, Mas. Tekan Bulu Pitu ora pedune. Itu di Mas terakhir. Terminal ya, Bulu Pitu. Iya, paling Bulu Pitu ya, paling gitu, Mas. Iya. Pertama, Mas, aku. Oh, pertama kali. Pertama, wah, Mas. Mantap. Nah, aku bolak-balik rene iki, pengen petu Mas Sori lagi ketelutan iki. Alhamdulillah iso petu. Iso dadi kanca, iso dadi sedulur. Alhamdulillah, aja lali di-like karo di-subscribe. Oke, siap. Iki bisa iki lho. Lah, iki bisa engko sing adik tunggane Mas iki. Termurah di rute patas Jogja Purwokerto. Lebih murah tentang Surayu. Malah. 60 toh? Iya, 60. Surayu kan 100. Eka 100. Termurah patas termurah lho. Kau nih balik nih kok kono, Mas, nyoba numpak Rosalia. Bisa. Bisa. Nih? Tekan Solo satu selawe. Satu selawe. Murah loh satu selawe loh. Rosalia suka Purwokerto. Wus. Jarang sih ngerti, Mas. Mantap. Ayo aduin nonton masih arep rono. Iya, Mas. Ayo, ayo rono. Aku wis pesen, Mas, tiket ae. Lah iya wis pesen. Aku kan tinggal munggah engko tak video to. Wus. Okay. Angkatane jam piro, Jari? 8.15. Wah, sih suwe no. Iya, aku mau ngecat lewat anu, Mas, lewat agen. Ternyata sing single glass sing pertama jam 6. Oh, berarti udu iki bisa? Udu, Mas. Oh, jengko. Oh, kita tunggu, guys, nganti sampai Mas Aksan iki engko budal tak enteni. Mantap. Dari Mas Aksan untuk Mas Anas Quatriario. Monggo, Mas. Hei, Mas Anas. Wis petu Mas Tori ya. Ayo. Gas bareng saiki ayo. Oke. Berarti enak ado sok ben ngetrip bareng bisi Anas ya. Ayo. Anas kan saiki gak usah dadi kernet meneh. Tak sok bis taplok. Biar lho. Oke, ngopi sik yo. Kuwi ana bakal kopi. Iki ade arep nonton Mas Aksan nge-vlog behind the scene. Iki behind the scene. Kita mensupport youtuber-youtuber yang ke Jogja. Mantap. Sing penting gelem serawong nek nang Jogja. Wah, iki lakone iki lho. Kadi piro jare? Wis, wae ngejak mule. Agene Mas Iwan, Mas Bangun semua recommended. Iki guys, saat numpak Evi. Mantap. Mau kiri. Buat cermin. Wow, mantap. Itu berasal Ponorogo teko nang Jogja arep numpak Efisiensi nang Purwokerto, guys. Iki kok tak saranke saka Purwokerto mending numpak sing anti mainstream kayak Rasil Rosalia dan lain-lain. Sing arep iki Cilacap, Cilacap. Yang iki Purwokerto, finishe tulisannya Aji Barang. Tapi urung ngerti sih finishe tenan Aji Barang ora. Behind the scene. Mantap, ini bisa guys, mantul ya. Bisa single glass. Ono tarif-tarif ini perlu disoting, Mas. Perlu disoting ke tarif-tarif ini ya. Perlu disoting ini, ben wong-wong ngerti.
ini bis termurah nang Jogja Purwokerto ini termurah guys, lebih murah timbang Sugeng Rahayu lan Eka, mantap jos. 90.000 aja wis tekan Purwokerto we, numpak bis boys sikil murah pegel bisa penak, wah jan nek kowe beruntung ya untuk pramugari sing cantik-cantik iki agene ning kene guys, bisa pesen nang bapak itu, mantap. Aduh, nabrak. Nggih, Mas. Nggih, pagi-pagi nang agen Evi iki lho. Semua semangat ceria lho, Mas bangun lho. Semangat. Ana Julio lho, Kak. Rapet to? Iya, rapi. Ya, kae, Pak. Mlaku kae ketok e, Kak. Lah iya padahal penak ya. Oke guys. Dhewe arep nonton jerone iki ana Mas Aksan sing lagi nge-vlog iki. Iki behind the scene beliau nge-vlog iki lho. Ngono kudu hati-hati lek nge-vlog iki aja goyang ngene lho. Guyu. Bisa boys resik banget. Wah, boys. Wah, ana iki ne barang, guys. 30.000 koyo ngene cah. Lebih murah kok lebih elegan. Wah, luar biasa ono first aid box. Lebih murah dari Sugeng Rahayu dan Eka, tapi wow, fasilitasnya macan. Oh, enak tenan. Dilur. Jan boys tenan iki. Lebih murah dari SR. Wah, ono kabeh iki, guys. Lebih murah dari SR dan Eka lho, 30.000 tok lho, ya. Edian. Meng ora ana toilet. Tapi kok mesti mandek nang rest area, guys, nang Kebumen. Nang kono iso jajan CFC ayam goreng. Woi, mantap. Bagasi kabin bagasi atas. Mari kasli anu, Mas. Kasih kamera iki. Dul. Mantap. This is the best, seriously. Gue Jogja Purwokerto mending numpak iki, guys. Tenan. Nyaman, super nyaman. Jembare sak mono ana iki barang, waduh regane murah sisan. Tong sampah ready, bisa resik nah, ngerti, Mas. Mulai nge-vlog. Open kamera. Iki sing mburi dhewe malah penak. Nek pas ora full seat, kowe lho mburu dhewe malah iso turu ngene. Wah, jos tenan, guys. Full seat iso gletak-gletak, guys. Tapi sing mburi iki tanpa footrest ya. Dadi sing mburi dhewe iki tanpa footrest. Tapi ora apa-apa, isih nyaman. Wah, boys, guys. Recommended. Aja lali sing arep pesen footrest, armrest, tong sampah ya perlu iki. Wah, mantap. Guys, waduh malah kesampar aku tuh. Wah, jan mantul iki. Waduh, nonton pemberangkatane Mas Aksan Ponoreok. Ngarepe budal numpak bis boys termurah tapi terbaik. Wah, gokil. Termurah kok terbaik. Piye iki ya, Mas? Wah. Oh iya, benar-benar. Termurah tapi terbaik. Guys, tarife mau jelali. Murah sekali ya, guys. Wah. 30.000 tok. 30.000 tok. Wah. Termurah. Termurah tapi terbaik e. Wis ya. Termurah terbaik e. Dan tenan aku. Waduh, speechless. Kan aja barang ora sisan kalian. Iki tekan aja barang. Aja barang kowe. Oh. 60 padha. Padha wae ya. Lho majeneng kok ketoke biyen ora 60, Mas. Hah? Sing majeneng kuwi? Iya. Kok saiki medun? Luar biasa, guys. Termurah, terbaik. Jangan lupa yang mau pesen efisiensi reservasi tiket silahkan datang ke sini. Bapak Iwan siap membantu kalau pagi ya. Aja lali di-like karo di-subscribe, kanca-kanca sing seneng nonton video iki, muga-muga videone bermanfaat kanggo kowe kabeh.
sing arep perjalanan saka Jogja nang Purwokerto, nang Cilacap, nang Aji Barang, Majenang, Bobot Sari ya, Pak. Mantap. Jos. 90. Yoi. Guys, montore guys iki. Wah, iki Mamas Aksan iki akhire keturutan numpak EV single glass. Single glass. Purwokerto saka Ponorogo lho, edian. Full perjuangan demi kebahagiaan. Wih, masuk ra eh? Metre Mas Tori. Lha, ya undilalah ya toh. Itu gimana ya? Asem. Gedabus iki malah dong gedabus. Sukses terus ya Mas Aksan. Oke, siap. Moga-moga subscribernya banyak. Siap, amin. Sok ben petukne. Siap. Hati-hati. Yo. Oke, prayogane budal Mbah Wanto. Purwokerto ATB iki 70.000 iki. Nah iki artis. Mantap nggih. Monggo Pak, atas-atas. Oh iya, walah mah repot-repot Mas Wun nggih. Malah entuk hidro koko. Ya, siap. Pemberangkatane guys, iki guys pemberangkatane Evi tujuan Aji Barang. Kue medun Purwokerto 90, medun Aji Barang 90, murah meriah. Serius iki paling murah, tapi paling elegan di jalurnya. Boys, wow, hidro koko, apian banget mas iki. Moga-moga subscribe mu akeh mas. Ya, iki mantap, efisiensi, bis term boys dengan tarif termurah. Leker hor, aku tak sambung meneh guys, iki aku tak jajan sih, iki mau ya wis ngopi tapi saiki wayahe jajan. Karena sing arep ketemu iki.